Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa walidayya wal mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli syahri Ramadana, utawi bab mertelaken utamane wulan Ramadan. Qala dawu sapa Abu Laisi As-Samarqandi radhiyallahu anhu, dawe ngeten haddatsani nyritani sun sapa Abi rahimahullahu. Qala dawu sapa Abi haddatsana Abu Ja'farin Al-Askafu an Muhammad ibn Musa haddatsana Al-Fadl ibn Isamin haddatsana Salamat ibn Syaibin haddatsana Al-Qasim ibn Al-Hakam Al-Uzza an Hisham ibn Al-Walid an Hamad ibn Sulaiman Ad-Dausi an Ad-Dokhaki ibn Muzahimin an ibn Abbas radhiyallahu anhuma nyritakaken anau ing temen astune Ibnu Abbas iku sami'a krungu sapa Ibnu Abbas an-nabiy Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalidahu sapa Kanjeng Nabi ndawaken ngeten, innal jannata temisine swarga, innal jannata temisine swarga iku latu bakharu yaktine den ububi apa jannah iku latu bakharu yaktine den ububi apa jannah napa nggih dikai obong-obongan wangi-wanginan kayu garu, kayu-kayu sing wangi niku karepe diububi ngoten niku. Dadi kados kebiasaan tiyang Arab niku biasane terus nek wonten apa jenenge rame-ramenan badhe manten apa malam Jumat niku biasane tumbas kayu garu niku terus mangke disalap kados ten ngene ada areng niku terus dibong niku jenenge latu bakharu. Dadi diububi sehingga ten omah mriku iki ten swarga niku akhire ambune wangi mergo wonten kayu wangi kayu garu niku sing dibong. Ya kaya diububi ngoten niku. Watu zayyanu lan den paes-paesi. Watu zayyanu lan den paes-paesi apa jannah. Minal khauli saking taun suci lal khauli tumeka maring taun kang weneh. Litukhuli syahr Ramadana krana manjinge wulan Ramadan. Litukhuli syahr Ramadana krana manjinge wulan Ramadan. Dadi swarga niku mesti dirias kemudian diububi niku lho, diberi napa kayu garu. Biasane kadang-kadang tengene napa jenenge klonteng barang niku nek wonten hari rayane anu kan terus dikei bong-bongan kaya napa jenenge dawa-dawa ngoten niku lho. Sami mawon niki nggih ngoten. Dadi ketika ten swarga niku dipaes-paesi dihiasi diberikan ububan sing sae ngoten niku dari tahun ke tahun karena masuknya bulan Ramadan. Dari tahun ke tahun mesti ngoten niku. Padha kali awake dhewe nek biasane dari ke tahun kalau masuk di bulan Agustus nggih mengibarkan bendera merah putih kok ngoten niku lho. Dari tahun ke tahun setiap masuk di bulan Maulud kita akan memperingati kelahiran Kanjeng Nabi padha kali ngoten niku. Lan iki swarga ketika mau masuk di bulan Ramadan maka dihiasi dari tahun ke tahun, dihiasi kemudian diberi wewangian. Nggih. Pun itu kuli syahr Ramadan untuk menyambut datangnya bulan Ramadan. Fa idza kana mau kaitane ono. Fa idza kana mau tinemu. Fa idza kana tinemu apa awalu yaumin kawitani apa awalu layatin kawitani wengi. Min Ramadan saking bulan Ramadan. Min Ramadan saking bulan Ramadan. Habat mongko niup apa rihun angin. Habat mongko niup apa rihun angin min tahtil arsy saking arah-arah ngisore ares. Yuqalu kanten ucapan laga dene arane rihun opal musiratu aran angin musirah, angin kang nampek-nampek napa carane angin yang semilir. Musirano angin yang semilir. Al musiratu yuqalu kanten ucapan laga dene
rihun opal muthiratu aran musirah. Nek makna jane angin kang nampek-nampek napa nangin nang semilir. Fatasfiku mongko waroku ajari jannati wa halaqo al masari'a. Fatasfiku mongko mano asane fatasfiku mongko keplok. Tapi nisbate napa godhong keplok niku nggih napa jenenge saling bersentuhan niku lho. Fatasfiku mongko nggih mono meh nampek mano fatasfiku mongko nampek. Cara nisbate tangan niku keplok. Nisbate daun satu dan yang lain itu saling bersentuhan niku lho. Ya mergo kena angin semilir kemudian daun satu dengan daunnya ini saling bersentuhan. Niku jenenge fatasfiku bahasane keplok cara basa kitabe niku nggih nampek tabrakan bersentuhan niku lho. Fatasfiku mongko saling bersentuhan antara penak. Dadi mergo kena angin semilir wau terus satu daun dengan daunnya saling bersentuhan. Apa waroku asjaril jannati waroku asjaril jannati godhonge wa halaqu al masari'a nggih. Fatasfiku ngeten berarti fatasfiku mongko napek-napek opal muthirah. Fatasfiku mongko napek-napek opal muthirah waraka ngoten. Waraka asjaril jannati kok al waraq mudzakkar. Waraka asjaril jannati ing godhonge pira-pira wit swarga. Wa halakolan manane gawe kolongan. Wa halakolan gawe napa nek garene napa jenenge gawe kolongan niku bahasane bahasa anu niki. Wa halakolan keren. Oh ngaten nggih. Dengan padha model lafadzan mriki niku. Wa khilaqal masari'i ngeten nggih. Waraka asjaril jannati wa khilaqal masari'i ngeten nggih. Atafe dengan mriku. Wa khilaqal masari lan pira-pira wa khilaqal masari lan pira-pira kolongane larane lawang. Wa khilaqal masolan pira-pira kolongane larane lawang. Fayusma'u lidzalika. Ngeten berarti. Jadi ketika angin semilir ini lewat, maka angin semilir ini akan mengenai daun-daun daripada pohon surga. Jadi natap tingene nabrak tingene godhonge wit swarga kalih napa daun pintu. Jadi angin niku nabrak tingene daun pintu. Jadi biasanya lawang niku enek kolongane to, kolongane kemudian nek napa lar-larane niku. Dadi nek napa niki ngarani laran, kolongane napa jenenge niki ngarani gawange niku lho, gawange lah kusen. Nah, ada kusennya kemudian ada daun pintu. Napa jenenge lar-laran niku nek ngarani bahasa kita laran niku daun pintu. Jadi angin yang semilir tadi itu nabrak tingene daun-daun pohon surga, kemudian pintu-pintu yang ada di surga itu. Pun Fayusma'u mongko den rungu. Fayusma'u mongko den rungu lidzalika kadene mengkono-mengkono. Lidzalika kadene mengkono-mengkono. Fatasfiku nile. Lidzalika kadene mengkono fatasfiku apa toninun swara.
lam yasma kang orang krungu sapa asamiuna pirang kang krungu sana ing perkara bagus minhu tinimbang saking toninun saking toninun. Jadi ketika daun ini mengenai daun-daun ketika angin semilir ini mengenai daun-daun daripada pohon surga kemudian mengenai daun pintu, maka ini akan menimbulkan suara. Subuh ini terus mengenai tinggi godong itu akan menimbulkan suara. Nek temen kan maksud nyuwun sewu. Nek temen biasanya nek angin ngoten kan kutu kan mboten enak suarane. Kali ini berbeda. Mergo nek swarga dadi angin yang menyentuh kepada daun dan kemudian angin yang menyentuh kepada daun pintu ini akan menimbulkan suara yang orang tidak akan pernah mendengar suara sebaik suara ini. Jadi koyok ini alunan musik ngoten. Jadi ada alunan musik yang suara sing enak niki lam yusma, tidak pernah didengarkan, suaranya lebih enak daripada saking merdune sentuhane angin terhadap daun daripada pohon kemudian mengenai kepada daun pintu ini menimbulkan suara yang sangat indah sekali, yang sangat enak didengar, yang tidak pernah didengarkan suara seperti itu. Nggih. Lam yasma as-sami'un ahsana minhu. Fatabruju mongko ngedeng mongko ngaton. Fatabruju mongko ngedeng mongko ngaton. Sopal khuru widodari al-inu kang lolok matane. Nggih. Hatta ren lafate mboten padha nih. Hatta yakumna sing ngadeg sopal khuruin ala surafil jannati ngatasé gapurane swarga. Mriku ala surafil jannati ngatasé gapurane swarga. Fayunadina mongko undang-undang sopal khuruin hal min khatibin ana ta ute wong kang nglamar ilallahi marang Gusti Allah iku maujud. Hal min khatibin ana ta ute wong kang nglamar ilallahi marang Gusti Allah iku maujud. Fayuzawiju mongko ngrapiaken ing khatibin sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala ngrapiaken minamari kita. Kemudian setelah terdengar suara yang sangat merdu, suara sangat enak karena sentuhannya angin tadi, terus akhirnya bidadari itu sami metu. Bidadari surga itu sama keluar. Kemudian mereka mengucapkan begini. Jadi keluar kemudian berdiri di nopo ngarani gapuran ini di pintu desa lah, pintu gerbangnya desa. Jadi arah masuk. Jadi ini swarga niku berarti kan ada nek teng desa kan biasanya nek gapura kangge mlebu teng desa niku lho. Lah teng swarga ngoten nek gapura tempat dia berdiri di situ, para bidadari berdiri di situ. Napa jenenge di pintu masuk surga itu ten gapuron ini. Terus mereka mengatakan hal min khatibin ilallahi ta'ala fayuzaijuhu subhanahu wa ta'ala minna. Kayak menunggu laki-laki yang melamar sekali ngomong, iki pegane to sing nglamar aku nyane Gusti Allah. Terus aku dirapekne karo wong kuwi. Jadi ini menginginkan ada laki-laki yang melamar kepada Allah, ngelamar nyane pangeran. Terus piyambake dirapekne kalih wong lanang niku. Jadi bidadari ini memang menginginkan untuk dinikahi oleh ahli-ahli surga itu. Jadi memang bidadari di surga itu kan memang perempuan-perempuan yang sempurna gitu, yang sangat mencintai terhadap suami-suaminya. Ini setengah keterangan tidak akan ngaten. Sehingga memang
Nggih ngoten niku. Saking kangene endi to bojoku kok enek sing ndang nglamar aku, calon bojoku endi. Kok enek sing nglamar pengiran terus ndang dirapeni karo aku. Saking kangene kalih calon bojone niku. Fayuzajullahu subhanahu wa ta'ala minna. Sumayakuna mongko ngucap sapa hurul in. Jadi diarani hurul in widodari sing lolok matane memang nyuwun sewu termasuk salah satu nggih mboten kabeh. Mari diarken al-in, hurul in. Salah satu daya tarik daripada perempuan itu adalah salah satunya adalah di matanya. Mulai di widodari dari hurul in, bidadari yang nopo lolok matanya itu, yang matanya sangat sempurna. Karena memang salah satu daya tarik perempuan ini adalah di mata ini. Tapi mboten namung niku mawon widodari surga mboten namung daya tarik di matanya mboten. Dari seluruh fisik yang ada ini memang sangat sempurna sekali. Sehingga didawakan dengan setengah kitab niku saking saene widodari niku menawi ngombe niku ten gulune saking putihe niku. Dadi ngombe pamong ngombe kopi ngeten ketinggal. Saking putihe niku saene niku saking putihe. Dadi otot jero niku ketinggal kados lari nek sing putih niku kan biasanya otote kan ketinggal. Ya seperti itu. Tapi mboten ngoten niku mboten seperti itu lebih baik mboten ngoten niku. Iku saking saene widodari. Terus sumayakul nama ngucap sapa khur ya ridwanu malaikat ridwan. Takok dengene malaikat ridwan sing jaga swarga niku. Ma hadilailatu ma iku apa? Hadilailatu ta iki wengi. Iki nek malam apa to kok ruwame men swargane dihiasi kemudian diberi baunan wawangian. Niku widodari mapak tengene depan gerbang pintu surga itu sambil takok iki nek malam iki nek apa? Karena kelihatan bahwa ini semarak begitu loh. Karena surga dihiasi kemudian diberi bebauan yang enak. Fayujibuna mongko jawabi sapa ridwan ing hurul in bitalbiyati kan talbiyah. Cara temen iku jawabi napa nggih? Nek ten ngene Arab ngene swarga niku labbaik dalem cara temen ngoten nggih. Dadi malaikat ridwan dalem. Nek wong Arab niku ya Muhammad labbaik talbiyah niku ngoten. Labbaik niku cara mriki dalem ngoten. Nun. Ngoten biasane basa halus niku labbaik ngoten. Biasane wong Arab nek ditimbali ngoten niku. Ya Muhammad labbaik. Nah niku talbiyah niku ngoten karepe. Dalem cara nun cara mriki ngoten niku. Nggih ngoten niku padha. Terus fayaqulu mongko ngucap sapa Ridwan badha muni labbaik dalem terus ngacap ngoten. Fayaqulu mongko ngucap sapa Ridwan ya khairatun he pira-pira wadon kang bagus kisanun tur pira-pira kang ayu. Hadzi utai iki Lailah iku awalul layatin kawitane wengi min syahr Ramadan saking wulan Ramadan. Min syahr Ramadan saking wulan Ramadan. Terus malaikat Ridwan jape ya khairatun khisanun. Cara temen iki mbak-mbak sing ayu-ayu, sing cantik-cantik, dilem. Karena memang bidadari nggih ayu, nggih sae. Dadi khisanun kemudian temen iki dakon khisanun khairatun. Dadi nggih apik nggih ayu. Dadi wong niku nyuwun sewu ta, kadang kan wonten anak niku sing ayu raine tok. Raine ayu tapi awake mboten karo-karuan. Nggih. Kan wonten sing model ngoten niku. Enek sing awake apik tapi raine ra kena didelok. Nek widodari mboten khisanun khairatun. Dadi fisiknya nggih sae, kemudian wajah nggih ayu. Kan sempurna nih. Nek ten donya kan ngene niku, aturaken nek donya kadang-kadang wong ngoten niku. Awake apik, cara wonten ngarep apa? Wis apik lah. Tapi begitu didelok wajahe gak mentolo. Kadang didelok wajah tok sae. Tapi begitu didelok awake ora karuan model morot ora karuan. Nek widodari mboten ngoten. Dadi dari sisi fisiknya khairat awake sae, kemudian wajahnya juga cantik. Malaikat nyelok ngoten. Widodari sing ayu-ayu sing apik-apik.
Hadhi awal latihan min syahr Ramadana. Ini termasuk ngeleme dengan malaikat ngoten niku. Yang malaikat seneng ya nyeluk ngoten. Wadon-wadon sing apik-apik sing ayu-ayu. Ini adalah merupakan malam pertama daripada bulan Ramadan. Malam pertama bulan Ramadan. Jadi kok enek rame-rame niku napa? Mesine awake kan nggih ngoten. Wong malaikat mohon geger tentunya ketika hari bulan Ramadan ya awake mesti ngoten. Kudu omahe dihiasi, kudu di nek iso nggih diwangen-wangeni ngoten niku di bongne ubupan menyan-menyan nggih kayu garu niku sing wangi niku menyambut datangnya malam pertama di bulan Ramadan. Jawaban ngoten niku. Wa yaqulan dawu sapa Allah Gusti Allah. Dawe tengene malaikat ya ridwanuhe malaikat Ridwan. Bar jawabi tengene widodari wis dawuh kali Gusti Allah ngeten. Iftah buka sira abwabal jannati ing para swarga liso iminaka dune pira-pira kang poso. Min ummati Muhammadin kata saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu lan dawuh sapa Allah ya malik malaikat malik aghlik ngonci sira nutup sira aghlik ngonci sira nutup sira abwabal jahim ing pira-pira lawange neraka jahim, neraka kang banget murupe al jahim niku neraka kang banget murupe. Anis shaimin ada saking para-para kang poso min ummati Muhammadin katan saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai penghormatan kepada bejone awake dadi umat Kanjeng Nabi. Bejone awake dadi umat Kanjeng Nabi niku sebagai penghormatan terhadap umat Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing mulya di hadapan Allah, awake umat niku katut mulya di hadapan Allah karena awake dhewe umat Kanjeng Nabi. Cara saniki ngarane apa? Keramat gandul. Awake dhewe masuk umat Kanjeng Nabi keramat gandul. Mergo Kanjeng Nabi wong mulya di hadapan Allah, tidak ada yang lebih mulia daripada Kanjeng Nabi, sehingga ada umat ini katut mulya pisan. Mergo awake dhewe umat Kanjeng Nabi. Gusti Allah dhateng marang ngaten, "Iftah babal jannati lisaim lamadatin." Tolong malaikat Ridwan itu pintu-pintu surga itu dibuka. Tolong malaikat Malik bahkan nunggu neraka niku, tolong malaikat Malik pintu-pintu neraka itu dikunci bagi orang-orang yang puasa dari umat Muhammad min umat Muhammadin. Jadi tidak keseluruhan, tapi as-shaimin min umat Muhammadin. Kemudian ini kan keistimewaan daripada umat Kanjeng Nabi. Jadi pintu-pintu surga malaikat Ridwan tolong itu pintu-pintu surga dibuka untuk orang-orang yang puasa dari umat Muhammad. Bukan umat yang lain. Tolong itu malaikat Malik pintu-pintu neraka ditutup, dikunci bagi orang-orang yang berpuasa dari umat Muhammad. Ini awake dhewe bejani sama. Tidak kepada umat yang lain, hanya khusus kepada umat Muhammad. Wa yaqulu lan dawu sapa Allah, ya Jibril he malaikat Jibril. Dadi niki saya kabeh niki para malaikat disaya kabeh kali pangeran, ken kerja kabeh malam pertama di bulan Ramadan. Ya Jibril malaikat Jibril ihbit muduna sira ilal ardi mari bumi. Fasofit mongko nancang sira napa ditancang ditaleni. Fasofit mongko nancang sira ditaleni dibondo. Marodata syaiton, farodata syayatin ing pira-pira delurunge pira-pira setan. Marodata syayatin ing pira-pira delurunge pira-pira setan. Jadi setan kaya ngoten kuwi jek enek. Cara marodata syayatin ini cara mriki niku napa? Preman. Jadi setan kok ngono jek enek premane, Pak. Padahal setan kok ngoten to. Niku jek enek marodah. Dadi niki sing penjahat-penjahate setan. Kulo kan bayang niku setan kok ngono jek enek bajingane niku. Jek enek premane terus piye koyo piye. Niki termasuk ifrit barani kok. Ifrit niku kan termasuk julane preman-premane napa jenis setan. Jadi nek wong kan maklum ya. Wong enek preman, wih setan jek nek premane. Wah top niki berarti. Top niki bajingane plus niki. Bajingan plus nih. Wong setan wis bajingan jek dadi premane. Wa hulam bil aghlali. Wa hulam lan belenggu sira ing marodata syayatin bil aghlali kan pira-pira belenggu. Sumak dzifhum mongko buang sira ing marodata syayatin fil wajhil bikhari ing dalam pira-pira telenge pira-pira segara fil wajil bikar ing dalam pira-pira telengi pira-pira swarga hatta la yufsidu sehingga orang rusak sapa marodah
ala ummati habibi ngatasi umat kekasih ingsun Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad orang rusak siamahum ing puasane ummati habibi siamahum ing umate ing puasane siamahum ing puasane ummati habibi. Tolong Jibril sampean mudhun yang bumi kayak preman-premane cara sakniki napa nggih biasane akhirnya terus nggih polisi ini kan melok-melok nggih biasane kira-kira tahu ngaji niki kira-kira polisi ini biasanya menjelang Ramadan lu kan terus nyekeli preman-preman itu tempat prostitusi digerebeki gitu ada ningali ten TV ini kali tempat pelacuran digerebeki penjahat-penjahat dicekeli kabeh mergo napa biasanya karena menghadapi bulan Ramadan. Niki malaikat nggih ngoten niku malaikat nggih ngoten. Malaikat Jibril kali malaikat pangeran kowe mudhun nang bumi. Bajingan-bajingan setan keceklono kabeh. Dirantai dibelenggu lebokno ning kene ulajil bihar. Nek polisi ora duwe telenge segara ya duwene penjara. Cekeli. Biasanya operasi napa jenenge ngarani? Opsip napa niku jenenge? Napa jenenge? Gepeng, bangsane pelacuranan niku lho. Ini biasanya kan ngoten, begitu kena nek sing kula semrap kadhe tengene TV tengene Quran biasanya menjelang memasuki bulan Ramadan, maka pasti akan giat melakukan ini. Jadi tempat-tempat prostitusi, kemudian penjahat-penjahat preman-preman dalan itu dicekeli kabeh karena menghadapi di bulan Ramadan. Kali niki. Cuma nek niki sanes polisi kali Gusti Allah diperintah niku malaikat Jibril. Wah malaikat Jibril luwih kereng timbang polisi. Malaikat Jibril lan duwe nafsu, ora kena disogok, ora kena disuap, ora kena dipetung. Kan nyekeli niku, ceklono. Preman-preman setan niku dibondo, ditaleni, terus mati filu jadi bihar. Lebokno nyanggone telenge sehingga hatta itu alamat mati abi siamahum. Sehingga dia tidak akan mengganggu, merusak puasanya umat Habibi. Kan Gusti Allah dawuh ngoten niku. Umatnya kekasih ingsun sapa Muhammad menunjukkan bahwa Allah sangat mencintai kanjeng Nabi Muhammad saking oleh cinta kanjeng Nabi sampai umatnya sendiri dilindungi umatnya kanjeng Nabi dilindungi kalih Gusti Allah ketika menjelang masuk Ramadan maka yang akan mengganggu napa jenenge kekhusyuan mengganggu daripada puasanya umat ini dicekli kabeh ceklono kok ganggu posone umat kanjeng Nabi ku umat sing napa jeneng Nabi sing tak senengi. Aja sampai umatnya diganggu karo jin, karo preman-preman kuwi sehingga rusak engko posone yang akan merusak puasanya itu. Dicekli kabeh. Nah niku saking cintane Gusti Allah dengan umat kanjeng Nabi. Terus ditiru kali polisi nek arep poso biyen terus nekeli preman-preman niku. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah taala fi kulli latin ing dalam saben-saben wengi min syahri Ramadana saking Ramadan oleh dawuh kan Gusti Allah oleh dawuh salah sama roten kelan telu pira-pira ambalan hal min sailin ana ta ute wong kang njaluk iku maujud hal min sailin ana ta ute wong kang njaluk iku maujud fa'tiyahu mongko sebabe paring sapa ingsun ing sailin sulahu ing penyuwune ing penjaluke sailin hal min taibin ana ta ute wong kang tobat iku maujud fa'atuba moko sebabin nrimo tobat sapa ingsun alih ing atase taibin. Hal mi mustaghfir ana ta wong kang nyuwun ngapura iku maujud. Fa'ghfir moko sebabe ngapura sapa ingsun lahum maring mustaghfirin. Sumayunati moko undang-undang sapa Allah. Pun. Fayaqul Allah taala fi kulli latin min syahr Ramadana. Salah samaratin. Setiap malam di bulan Ramadan itu Allah selalu menyampaikan pengumuman. Cara mriki ten masjid diumumne ping 3. Dadi fayunati undang-undang nggih menyampaikan pengumuman. Cara ten desa mriki nggih liwat speaker ngoten niku lho. Nek Gusti Allah biasanya liwat malaikat. Gusti Allah duwe juru napa juru teriak sing tukang bengok-bengok niku malaikat biasanya. Fayunati munadin malaikat yang bagian teriak niku wonten. Undang-undang setiap malam tiap Ramadan itu 3 kali undang-undangnya. Undang-undangnya ngeten. Hal min mustaghfirin, hal min sailin fa'utiyahu su'lahu, hal min taibin fa'atub alaihi, hal min mustaghfirin fa'aghfir lahu. Sapa ya sing ndang anu. Dadi
Ki bengi iki sapa sing njaluk tak kei nek sing gelem njaluk bengi iki. Hal minta ibn fatu palai, sapa sing bengi gelem tobat tak trimo tobaté. Sapa sing bengi iki gelem njaluk ngapura tak ngapura dosane. Kan penak iki. Dadi nek sing gelem njaluk kalau Gusti Allah niki jenenge ndudune apa? Setiap malam Ramadan itu adalah merupakan malam yang mustajabah. Karena Allah sudah mengumumkan seperti itu. Allah memberikan pengumuman sapa sing gelem njaluk bengi iki tak wae tak sembadani penjaluke. Sapa sing bengi iki tobat tak trimo tobate. Sapa sing bengi iki gelem nyuwun ngapura tak ngapura dosane. Lane nek ningali dawuh hadis niki mestine awake dhewe setiap Ramadan niku nggih njaluk sing tenanan, njaluk macem-macem mboten napa-napa. Hajat dunia, hajat akhirat. Mergo napa? Malam-malam Ramadan adalah malam-malam yang mustajabah. Allah sudah memberikan kesempatan kepada sapa sing gelem njaluk ngapura tak ngapura, sapa sing gelem napa jenenge tobat tak trimo tobate, sapa sing njaluk tak turuti, tak wae penjaluke. Sumayunati mongko undang-undang sapa Allah. Manutai sapa niku yukrit ngutangi sapa man almalia ing wong kang sugih ghairal adumi kang ora melarat. Alwafiatur wong kang nuhoni janji ghairal zalimi kang ora akeh ngani ngoyone. Ghairal zalimi kang ora akeh ngayone. Terus Gusti Allah undang-undang ngeten. Disampaikan mengumumkan tadi terus ngumumne niki malih. Mayukritil malia ghairal adumi alwafia ghairal zalimi. Sapa sing gelem ngutangi al-malia ghairul adem niku pangeran. Sapa sing gelem ngutangi zat yang kaya, yang tidak melarat, yang tidak miskin, yang selalu menepati janji, yang selalu menepati janji ghairul zalimi, yang tidak pernah menganiaya. Karepe dos napa sing gelem ngutang niku gelem sedekah. Jadi beramal, infak, sedekah dan sebagainya. Itu bahasane temen niku ngutangi yang pangeran. Maka nek gelem ngutangi pangeran, wong pangeran niku al-maliyah ghairul ma'dum al-wafi ghairul madlum. Selalu menepati janjinya. Mesti dijoli karo pangeran, mesti dijoli tengene pangeran, mesti dijoli pangeran. Cara awake dhewe ngeten nek. Didawakan cara ini al-maliyah ghairul adum al-wafi ghairul dzalum niku kita kalau memberikan hutang, ngutangi wong. Wong ini ku nek kira-kira al-maliyah nggih niku dahaken al-maliyah ghairul adum al-wafiyah ghairul dzalum. Itu mesti mantep ae ngutangi. Kira-kira sing ngutang niku usahane lancar, dia punya usaha yang sugih lah gamane, orangnya kaya. Tidak melarat, tidak miskin. Kemudian orang ini selalu menepati janji dan tidak pernah berbuat dolim. Dia mesti mantep. Mesti mantep. Soalnya apa? Yakin hutang kita akan dibayar, tidak akan dikemplang, tidak akan dikhianati. Ini ku ditawani kali pangeran ngoten. Kowe nek gelem ngutangi pangeran iku wis ngoten kuwi. Sugih, ora melarat, selalu menepati janji, tidak pernah berbuat dolim. Mosok gak gelem ngutangi pangeran sing ngoten. Carane ngutangi dadi apa? Ngene kuwi, sedekah infak. Karena janji Allah ini akan dibayar berkali lipat. Lah dia kan ngutangi wong sing ngeten iki, berarti padha menusane lho nggih. Kita mengutangi orang yang seperti ini, orangnya kaya gitu. Tidak miskin, kemudian selalu menepati janji, tidak pernah berbuat dolim. Mesti mantep, mesti mantep. Lu ngoten kok awake dhewe nek pas Ramadan kok gak tau gelem sedekah dan infak kan koyo ragu, mengeluarkan uang koyo ragu. Iki balik apa gak iki? Disaur apa gak iki? Oh jelas jenengan ngutangi pangeran yang pangeran itu punya sifat al-mali, yang kaya, tidak miskin, selalu menepati janji, tidak pernah berbuat dolim. Kok cek kurang mantep. Arab sedekah tepanu kadang arep gawe napa? Buka napa? Buka niku lho. Niku ya kadang-kadang mikir-mikir. Kok gak entek dhuwitku, tak nggih bungkusan didum-dum tengene napa dalan-dalan niku biasane apa? Takjilan. Wah itu termasuk panjenenganku ngutangi Gusti Allah ngaten iki. Sedekah, infak dan sebagainya. Kita harus mantep karena yang kita hutangi adalah sifatnya ngoten niku. Al-maliyah ghairul adum al-wafiyah ghairul madum. Wa anna wa la tabasir Gusti Allah ta'ala fi kulli yamin ing dalem saben dina min syahr Ramadana indal iftari ing dalem nekane waktune buka
iku ataka merdekakan sapa Allah alfiatikin ing 1000 niku 1 juta. Alfiatikin ing sing 1 juta wong kang den merdekaken. Alfiatikin ing 1 juta wong kang den merdekaken minan nari saking neraka. Kulum mutai sekabehane alfiatikin iku distau jabu. Teman-teman amane ngakaki sapa kulhum al-adaba ing siksa. Al-adaba ing siksa. Pun. Jadi di samping Gusti Allah dawuh ngoten niku wau kali Gusti Allah dawuh ngeten. Wa anna Allah ta'ala fil yamin min syarri Ramadan indal iftari ataqo. Jadi Allah setiap hari di bulan Ramadan ketika orang-orang ini berbuka puasa Gusti Allah niku melepaskan ya, merdekaan niku berarti membebaskan 1 juta orang yang mestinya orang ini berhak untuk masuk neraka. Cara catatan itu mesti mlebu neraka niki. Tapi karena mulianya bulan Ramadan, maka setiap orang berbuka maghrib itu pas maghrib. Maka catatan orang ini akan dihapus. Cara saniki diparing napa gerasi. Gerasi itu kan haknya niki padha. Ini haknya pangeran, hak prerogatifnya pangeran. Ini catatannya jelas karena dia berbuat kejahatan, kemaksiatan, orang ini plotnya masuk neraka, plotis masuk neraka. Tapi karena mulianya bulan Ramadan, setiap waktunya berbuka puasa oleh Allah setiap berarti kan ping 30 masih 30 kan berarti 30 tiba kali memerdekakan, membebaskan orang-orang yang mestinya statusnya ini ahli neraka. Berarti nek 1 juta, nek ping 30 kan 30 juta. Yang orang-orang yang mestinya berhak untuk masuk catatannya jelas mlebu neraka. Tapi kemudian di merdeka saat ini diberi gerasi sehingga dia terbebas tidak akan masuk neraka. Padahal orang ini mestinya istaujabu al-adzab. Dia mestinya harus disiksa. Tapi mergo mulyane bulan Ramadan ini diberi ampunan, diberi gerasi oleh Allah sehingga tidak masuk. Fa idza kana tinemu apa yaumul jumati dina Jumat. Walailatul Jumat dina Jumat tak mongko merdekakan sapa Allah fi kulli saatin dalam saben-saben jam minasaking yaumul Jumat walailatul Jumat alfi atikin ing 1 juta wong kang den merdekaken minari saking neraka. Kulum utahe sekabehane alfi atikin iku distau jabu to ngaki sapa kulum al-adab ing siksa. Al-adab ing siksa. Pun niki jek kurang top niki jan. Sing top niki. Kemudian setiap hari Jumat dan malam Jumat, mulai malam Jumat nganti bengi niki malam Jumat sampai besok dina Jumat. Nek Ramadan ngene niki. Itu Allah akan memberikan gerasi, takone memberikan gerasi lah cara sakniki istilahnya. Setiap jam, nek mau kan setiap berbuka ini mboten niki 1 jam, padahal 1 hari 1 malam ini kan 24 jam. Berarti kan 24 kali memerdekakan, melepaskan orang-orang dari neraka pinten 1 juta. Jadi nek malam Jumat kalih wong ini dina Jumat, malam Jumat dan hari Jumat, itu setiap jam yang dibebaskan dari api neraka itu setiap jamnya 1 juta. Berarti nek 24 jam, berarti kan 24 juta. Itu istimewane nek malam Jumat kali dina pas bulan Ramadan. Orang-orang ini sama dengan awal tadi, orang-orang yang dibebaskan ini adalah mereka yang mestinya catatane masuk di neraka. Tapi kemudian diberi gerasi, diberi kebebasan oleh Allah, diselamatkan dari api neraka. Setiap jam ketika hari Jumat dan malam Jumat itu. Fa idza kana tinemu apa fi akhir yaumin pungkasan dina min Ramadana saking bulan Ramadan takomo kemerdekaan sapa Allah fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono dina bi adadiman kelawan padane wilangane wong teko kan dene sapa man min awali syahri saking kawitane wulan ila akhiri temeka maring pungkasane syahri ila akhiri temeka maring syahri. Ketika hari terakhir di bulan Ramadan, mulyane dina Ramadan nggih, bulan Ramadan nggih. Ketika hari terakhir di bulan Ramadan, fa idza kana fi akhir fi yaumin min Ramadan. Ketika di hari terakhir di bulan Ramadan itu a'taqa fi dzalika mi bi adati man utika min asyhari ila akhirih. Allah akan membebaskan sejumlah di hari itu, di hari terakhir itu membebaskan sejumlah orang yang dibebaskan dari mulai awal bulan sampai akhir bulan.
Jadi dihitung berarti nggih. Setiap hari kan setiap berbuka itu pinten? 1 juta to nggih. 1 juta berarti nek saiki posone 30 wis nggih gembelengane. Puasanya 30 hari berarti kan 30 juta. Saat ini kalau di dalam 1 bulan itu ada 4 Jum'ah, kadang-kadang kan sak bulan kan Jumat kan peng papat nggih. Ini kan per saya berarti 24 juta kali 4 pinten? Pinten? 90 20 pinten? 24 kali 4 96 nggih. 96 dengan 30 berarti 126 ya, 126.000. 120 162 juta nggih. Oh juta nggih, Alvin sak juta nggih. Sak juta berarti 96 juta, kemudian ditambah dengan yang 30 juta tadi. Ini ku saking mulyane bulan Ramadan. Jadi di akhir ku dipoki, sing mulai hari pertama sampai akhir setiap Jumat berarti kan 100 pinten mau? 126 juta. Kali 2 berarti kan nggih. Kali 2 kan. Ini kan dari terakhir. Dan niku kan hitungannya 126 kan dari mulai awal sampai akhir. Jumatnya nek peng sekawan. Nah, yang hari terakhir ini podo kali niki, berarti kan 2 kali lipat. 126 juta kali 2. Pinten iki wis bingung neh nek ngitungin neh. Itu saking mulyane dengene bulan Ramadan. Saking mulyane bulan Ramadan. Niki. Jadi min awal syahri ila akhirih. Pun fa idza kanat matinemu apa Lailatul Qadar wingi mulya pas Lailatul Qadar ya'muru perintah sapa Allah Gusti taala Jibril maka Jibril fayah bitu mongko mudhun mongko temurun sapa Jibril fikab kapatin ing dalem grombolan fikab kapatin ing grombolan minal malaikat saking malaikat lal ardi fikab kapatin sartane fikab kapatin sartane grombolan minal malaikat saking malaikat rombongan ila dimar bunga maulan iku sarta Jibril liwaun utawi gendera ahdaru kang ijo fayar kuju mongko nancepaken sapa Jibril ing liwak ala dzul Ka'bah ing atas ndukure Ka'bah walau lan kedune Jibril situmiati janakin utahe 600 wiwi mina kang iku setengah saking situmiati janakin janakan utahe loro ala yang suruh kang orang gelar kang orang beber kang orang gelar kang orang beber sapa Jibril janakani ilangi beber filalatil qadar ing mulya Fanan suruh mongko gelar mongko beber sapa Jibril janakani tilkala latan mongko wengi mulya Lailatul Qadar wau tilkala latan mongko Lailatul Qadar fayujawizani mongko ngliwati apa janakani al-masyriqan tanah wetan wal maghriban tanah kulon fayab asu mongko ngutus sapa Jibril malaikat fi hadil umat ing dalem umat fayusalimuna mongko uluk salam sapa malaikah fayusalimuna mongko uluk salam sapa malaikah ala kulli qaiman saben-saben wong kang ngadeg wae itu wong kalungguh wa musallin wong kang salat zakirin wong kang dikiran wa yusafiqun amlan nyalami sapa malaikah wa yusafiqun lan salaman musafahah wa yusafiqun lan salaman sapa malaikah ing kulli qaimin wa qaidin wa yu'minuna maca amin wa amina maca amin sapa malaikah ala doa ing ngatasi dungane kuli qaimin wa qaidin khatayatul singgo metu apal fajar sotik apal fajar sotik pun ketika malam Lailatul Qadar mesti tengene wulan Ramadan mesti wonten Lailatul Qadar cuma kados tengene tenan kitab-kitab nika Lailatul Qadar itu memang sengaja oleh Allah tidak diperjelas di waktu apa di hari apa mergo kesane wong burune mulai awal Ramadan sampai akhir. Ben sregep oleh ibadah niku mulai awal sampai akhir. Gak diperjelas ning ndi pas mengko mangke nek digenani upama-upama lah saiki. Nek ketentuan pasti upama lah. Ramadan iki apa Lailatul Qadar pasti tanggal 21. Wong niku mangke ibadah iki namung tanggal 21 tok niku tok liyane gak gelem. Wis pokoke golek Lailatul Qadar tok liyane gak gelem ibadah. Lah kan malah cotho niki mangke. Sregepe gur tanggal 21 tok. Maka hikmah ini kena apa kok
Lailatul Qadar itu mubham, tidak dibener karena wong ben gelem golek mulai awal, jadi ben sregep. Karena kemungkinan dari awal niku di Ramadan sampai akhir. Maka mulai oleh golek cara napa? Cara jaring niku cara tritis niku malaikat awal. Prek mesti kena jenengan. Poket awal Ramadan sampai entek Ramadan zaman mesti enek sing kena, mesti enek kena mesti ten kene niku. Antara tanggal 1 sampai entek Ramadan. Kan mesti kena. Lah, utamane pas Ramadan niku faedah kan Lailatul Qadar ketika di bulan di hari raya ketika di malam Lailatul Qadar maka Allah perintah kepada malaikat Jibril untuk turun beserta dengan rombongan jadi mudhun tenggene bumi beserta nggawa rombongan malaikat mulane ngeten biasane niku termasuk titenane dengan nek bengi niku Ramadan niku awan isuke ketika matahari mulai terbit sekira sampai mulai matahari terbit sampai sekitar jam 7-8 niku mboten pati panas srengenge mataharinya tidak terlalu menyengat mergo napa ketutupan kali munggah malaikat ketika sudah pagi malaikat kan naik kabeh jadi kelilingan malaikat sehingga sinar matahari tidak terlalu panas tidak terlalu mergo napa niki malaikat lagi berangkat munggah kabeh wis entek to Lailatul Qadar sisuk antrian itu suwi sampai sekitar jam 8 jam itu dari mantun malaikat. Sehingga sinar matahari ketutupan malaikat itu sehingga mboten pati panas. Titenane ngoten termasuk salah satu titenane ngoten. Dadi nek isuke kira-kira tapi kan wis kliwat niki. Waduh berarti mami Lailatul Qadar tapi kliwat pisan kowe. Ketika paginya itu sinar matahari tidak terlalu panas berarti titenane salah satu mboten kabeh nggih. Salah satu tengere niku Lailatul Qadar bengi awane niku mboten pati panas ngene. Mergo niku ketutupan malaikat lagi berangkat rombongan malaikat Jibril niki lho. Munggah wis mari entek Lailatul Qadar awan niku munggahne nyalangin niku sehingga ketutupan sinar matahari ketutupan niku sehingga mboten pati panas. Pun fayabitu fi kabatin ilal ati wa mauliwaun ahdaru fayarkuzu ala dzul ka'bati. Kemudian malaikat Jibril turun ke bumi mergo diperintah kali Gusti Allah membawa liwak hadra jadi bendera hijau. Kemudian bendera ini ditancapkan di atas Ka'bah. Lah sebagai tanda bahwa ini adalah nopo nggih malih dadi nopo tanda bahwa ini sudah turun ke bumi. Saniki malih dingin nopo dengan wong munggah tengah gunung nih lho. Pendaki gunung biasanya kalau gedira terus nek ke puncak dincep ning puncake. Niki melak-melak malaikat Jibril. Maka Jibril ketika diperintah oleh Allah turun ke bumi membawa bendera tanda bahwa sampai di bumi maka bendera ditancapkan di atas Ka'bah. Nek pendaki yang biasanya di puncaknya itu benar-benar dincep nih. Gendera nopo lah, gendera dhek nopo, grupe nopo juga niku niki malaikat riyen pun ngoten niku punan. Ketika Lailatul Qadar turun ke bumi, kemudian niku menancapkan bendera di Ka'bah sebagai tanda bahwa sudah turun ke bumi. Tandanya ini malaikat berarti mudhun. Walau sitemati janakin minha janakan la yasma ila filatil qadari fayan sulma terkata fayu jawizani al-masal maghrib. Pun. Malaikat Jibril itu punya sayap sejumlah 600. Sayapnya malaikat Jibril itu berjumlah 600. Di antara 600 itu ada 2 sayap yang tidak pernah dibentangkan oleh malaikat Jibril kecuali dibentangkan ketika pas Lailatul Qadar. Illa filatil qadar. Kecuali dibentangkan kecuali pas Lailatul Qadar. Selain Lailatul Qadar tidak akan dibentangkan. Jadi dari 600 sayap itu ada 2 yang tidak pernah dibentangkan kecuali di Lailatul Qadar. Lah malam itu dibentang fayan surhuma. Karena ini malam Lailatul Qadar, maka 2 sayap itu dibentangkan. Ketika dibentangkan ini 2 sayap ini, niku sing kena niku sampai ol tanah wetan sampai tanah saking ombone saking gedine suwine malaikat. Dadi fayu jawiyun karepe ngliwat lho. Dadi nutupi mulai tanah hitam sampai tanah kulon ketutupan kabeh. Saking gedine saking ombone suwine malaikat Jibril. Fayu jawizani al-masal maghrib mengenai. Fayab atau Jibrilu malaikat fiadil ummati fasyama la kulli qaimin wa qaidin. Kemudian malaikat Jibril sebagai pimpinan rombongan kan mau ma'ak fikabate minal malaikah diperintah untuk turun ke bumi membawa rombongan. Nah, berarti kan karome kepala rombongan ini kan malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril menyuruh anggota rombongan itu ya, fayab asu Jibril menyuruh anggota itu malaikat itu untuk memberi salam
Dadi mudhun dene umat Kanjeng Nabi nggih mara dene umat Kanjeng Nabi kabeh niku supaya kono menyebar rombongan malaikat kan nyebar kan uluk salam dene wong mbuh sing lungguh, mbuh sing ngadeg, mbuh sing salat, mbuh sing dikiran. Fayus anapa wa yusafiquna ma yu'minu ala tu'aihim kata al-fajr. Terus diomongi kae para nono kae sing ngadeg, sing lungguh, sing salat, sing dikiran para nono uluk salamo. Terus jangan salaman. Lah awake dijak salaman kadang gak roh niki. Jane awake niku nek pas Lailatul Qadar jadi dijak salaman karo malaikat-malaikat. Rombongane malaikat Jibril niku enek malaikat kathah niku nek pas Lailatul Qadar awake niku mesti dijak salaman awake wong Islam umat Kanjeng Nabi, mesti dijak salaman. Cuma kan awake gak roh nek dijak salaman. Diperintah uluk salam. Dadi para nono umat Kanjeng Nabi sitok-sitok, mbuh sing ngadeg, mbuh sing lungguh, mbuh sing salat, mbuh sing dikiran, para nono salamo diuluk salam ya assalamualaikum dijak salaman terus nek wong ndonga aminono donga nek sing amini malaikat jelas mandi yen mulane nek pas Lailatul Qadar ngakeh-ngakeh ndonga mergo nek ade ndonga pas Lailatul Qadar niku sing amini mboten sembarang-sembarang sing amini malaikat rombongane malaikat Jibril wau wa aminu ala duaihim hatta yatul fajr sampai kemudian terbitnya fajar shadiq berarti habis waktu malam buyar nek pun niku ketika sadzan subuh tek punan Lailatul Qadar ya selesai. Jadi oleh keliling malaikat rombongane malaikat Jibril kan keliling. Keng nyalami, keng uluk salam, keng salaman, musafahah, ken ngamini dungane wong sing dungan sampai batasnya sampai mana? Kata ya tawajjuh sehingga terbitnya fajar shadiq berarti masuk waktu subuh. Selesai pun niku entek. Terus mereka terus makai munggah niku wau. Karena sudah munggah entek tugase selesai. Lah munggah mergo saking akeh malaikat sing tebumi niku antrian. Sehingga niku kalau mau niwau sekitar jam 7 jam 8 niku dereng panas mergo cek ketutupan antrian malaikat munggah teng ngene langit niku. Cuma catene ngoten. Faidatul al-fajr nada Jibril alaihi salam wallahu alam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.